Bapak sinten ingkang katuran minggah? Asmanipun? Bapak Muklisin. Monggo Bapak. Lah, ngene lho Mas. Ketan iki kudune purun minggah nggih. Ape atur kene isin kok, Nduk. Lah nggih. Kok lingsem-lingsem malu-malu. Iya. Nggih Bapak Kaji Muklis. Badhe. Wah, saestu Pak. Meduruknya mana Bapak? Waduh, bahasamu, Nduk. Bahasa Madura. Dalam? Rencange ayahku lah. Wah, lah nggih CS berarti kedhe jenengan nggih luwih akeh le nyawer kula. Bocah iki lek penak nek tembung jane elok tenan. Nggih, badhe ngersakaken tembang napa Bapak Haji? Sahara Koplo. Sahara. Oh. Kuwi lagu lawas, Nduk, Sahara. Sabara Nyuk. Sabara. Waduh. Nuwun sewu Pak Haji, mohon izin. Upami digantos lagu yang untuk sekarang pripun? Nggih. Lagu lawas-lawas lho. Napa? Nduk, ganti apa, Nduk? Napa? Oh, Gerajakan Banyuwangi. Wau sampun nih. Pripun, Mbah? Mbah Haji? Gerajakan Banyuwangi? Oh, ya ora apa-apa. Mboten napa-napa pun, Mas. Nyambut gawe meneh ya, Cak Bagus. Nggih. Walah, Mas. Ayo, aja kleru sunduke lho ya. Wong sunduke malah mbok emplok cilaka engko kok. Heeh, ngono dirapi. Semangat ya, Nduk. Semangat sekali, Mas. Piantun ini rukun. Dari AR. Betul, dan Jeledong. Dan sampai tekan kono iki. Betul. Ana sing Suarane piantun kene iki ana. Dalam Jimpitan, Nduk. Piantun kene jimpitan hanya Rp500. Itu tiap hari dikumpulkan. Iso anggap wayang. Alhamdulillah. Jan tepuk Buya tangan Rukun buat warga luar Dusun biasa. Bumirjo. Tepuk tangan Bumi Mirjo luar biasa. Ya. Tegesnya rukun nggih. Rukun Mas, tenan. nggih. Rukun jan solid sekali. Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Nggih. Dadi rukune ditengke dhisik aja nganti cerah. Tetep setiap tahun diagendakan pagelaran wayang kulit. Nggih, laras sekali. Ya Le, monggo Le, seblakne Le. Ya. Monggo Pak Ji. Ya.
Gerajakan Banyuwangi arai ngangi sing lanang wadon hanekane Bapak. Nduk Lintang Kairo. Nggih. Tuwin Mak Limbuk. Nggih. Jebule iki seni iki indah nggih. Indah Oh, nggih, sekali. indah sanget. Om Ah, Joni. iki sajake keperanan penggalih Pak Haji. Haji iki ana tegese, Nduk. Napa Om? Nggih. Haji harus aktif jalankan ibadah. Wah, luar biasa. Ibadah. Maknanya jeru banget ya Om. Ibadah bisa lumantar agama, uga Agama. bisa lumantar budaya. Budaya. Wah, luar biasa. Soalnya dulu agama Islam kan juga dilestarikan Ya, dari utawa di nalika para wali to maksudnya. Nggih. Iki siar agama Islam juga lumantar gamelan. Nggih. gamelan. Ya, wayang barang iki. Wayang Ngaten juga to, Mak, nggih, Om. Leres. Nan kok ya. Nggih. Mas Joni, Dalam, Mak. iki wonten pamundutan Siap. saking para kadang panitia. Injih, injih, injih. Nggih. Gulu pedot. Wah, iki gulu Wah. pedot. Waduh. Ya. Nggih. Nah, coba gulu pedot. Matur nuwun nggih menika bansos sampun dugi tetes. Lah iya. Ayo iki ya klebu bantuan kok ya. Gulu pedot Mas Gatot. Kepiye lagu lawas? Musik. Kalian matur mbah nuwun ing tasih wungan nggih Mak nggih. Nggih. Dados pagelaran wayang menika ya kena kanggo tuntunan, tontonan ingkang kerespakan penggalih. Nggih, leres sekali Nggih. Om. Dadi ya iki kelebu putra daerah, Nduk. Putra daerah Kang Mas Kediri. kok padha karo sampean. Nggih, wong riyen nalitane nggih latihan kalih kula. Jebul kaya ngono ya. Nggih. Wis muga-muga sok bisa kedepannya menjadi dalang dan juga sinden yang Amin. hebat. Amin. Amin. Nggih. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang, boleh Mbok Nggih, Ilujen bacangi. dalu Dek Lintang. Nggih. Gimana kabarnya Mas Dalang? Alhamdulillah. Sae. Sae. Nggih. Sik. Mak Lah Limbo. ya aja Nggih. basa wong biasane mbiyen kae ya gawe bahasa Indonesia ngono lek pas Waduh. cetan mbiyen kae piye? Ala aku Nggih. nek pas WA-an karo Lintang kae. Iya, Waduh. kae lho Mas Cendra ngelingi lho ngono kuwi no Mas. Tahu to, Nduk? Kapan jeling sampean? Ije Mas. WA-ne sik simpen. Hah?
Aja disemen Lek ya. kon kuwi cek lek ngene dhewe wis dihapus kae Mas. Dalang ki biasane ngono kuwi, dalang ki. Oh, kene ngono Dalang kuwi ya ki Mas ya. sesuk ya. petuk sinden sing muda WA, njaluk nomere. Sesuk Oh. petuk cah wedokne ganti ya ngono kuwi dalang. Lah. Ngono kuwi nurun bapake iki lho. Oh, berarti bapak kene ya mana ya? Bapak sih bojone ting telecek. Saestu to, Rawung, Ibu? kailok. Mboten Mas. Mboten. Nggih. Nggih. Gimana Sik Mas niki Dalang? wonten Pripun, Mak? peringatan Mas Joni. Oke. Nggih. Napa? Yang punya sepeda motor Supra hitam dan Vega di penitipan minta tolong segera diambil. Lah, Ah, kuwi pede saya Mas. sapa? Pede Mas Dia sapa? Joni kuwi ya. Kenyek motorku Sogun kok. Waduh. Wah, tak kira no nggawa. Sogun kok kebo. Lah, Monggo disiarke malih. Nggih niki mugi wonten pamundutan. Nggih. Wo tek triman. wah Motormu kecil dipun, teriman to niku wau. Oke, oh, tenan kuwi. Coba-coba kene. Oh, ada SIM hilang. Nggih, nun sewu Mak Limbuk nyelani sawetawis. Nggih. Menika ditemukan SIM SIM A. A. Atas namane Atas Ndewodon sing nama? mripatmu sik cetha. Atas nama Luki Arya Wicaksono. Hah? Astagfirullah. Waduh lah iso tekan ngono iki. Cah, kowe pengen damput tenan kowe. Kene iki tegang tak biacok ndasmu lho. Tiwas kene Waduh. iki tenanan lho ya Mas ya. Iki mikire tenan. Nah, Motor Supri anu Supra mau lho. Supra Mas. Cetane tak sapa ngono kok malah gawe goro-goro. Aku ngerti wis ser mbek Lintang. Ayo. Nah. Padune ben didelok ngono to. Waduh. Wah. Nggih, jane iki. Ora nutut Modus. kowe. Ora nutut iki ben karo dalange kowe ora samel. Ngono Yang lho. baca. Wah, Ya. Jan. Wacane nduk. Nggih, dari Haji apa iki Mas? Lah iya. Aku dhewe Mangke Wow. Jan Huda Mirjo Kidul. Nah. Mohon lagu dua tombok ati. Tombok Oke, Berarti- niku wonten tambahan setunggal iku. Waduh, mak teratap aku. Loh, lagu gulu pedot itu penak-penak, Nah. satene metu. Jadi Kalih maringi nawala niku kalih nganu. Terus Eh. engko sing gulune sing dipedhot gulune Mas Jani. aku Waduh. lah aku lek raup piye to, Nduk? Terus gak iso raup no kok iso. Kowe iki Ya. kok ngono. Tutorial makan Mas. Waduh. Tutorial Oke, Mas. makan nuwun sewu. Kuwi tutuke mengo. Kene. Wah, non sewu. Aja gatekke. Hah? Aja gatekke Pak Demu seneng godha kok. Tembange menapa menika rumiyin? Nggih. Niki Apa, Nduk, diparingi Lintang? ingkang klasik mau. Nggih. Makake Cahyo apa, Nduk, tembangmu spesial kagem ingkang pungon dalu menika. Nggih. Ninggal katresnan nggih Mas Dan. Wah, Woi nggih, monggo. Tinggal katresnan kanggo talingan sepuh, Nduk. Nggih. Diduk. yo, kuwi piringe disalahke dhisik. Oh, alah. Kowe iki Wayahe nyambut, Mbah. anu Mak, niki aja sita mbok dipateni ngoten. Waduh. Wah, kok sia-sia ten jenengan oh. Ayo tuwek angel. Ya cok. Monggo tinggal katesan. Yo, tinggal Kates katresnan. to. Gamelane muni musiknya melu. Melu nandi? Yo, hah? Melu nandi? Melu triman ya lho. Waduh. Melu nabuhi nduk. Mas Joni. Dalam. Ya kan ijol to. Ah, tenan kuwi. Waduh. Ijol tenan, Mas. Ngaten nggih. Ketok saka mburi tok ora betah pisan. Ya wis, ora apa-apa. Nggih. Monggo Cak diaturke. Yo. Wonten genduk Lintang Kairo. Ada Mas Jani. Karo mesem ya Cahyo. Nggih, Kang Mas. Nangis sajroning atiku nalika sairama ninggalku apa saira
Gendeng Sesideman. Bah, masuk iki. Ya, Nggih, dipinangani. ingkang pinangane sinten Mak Limbo? Ingkang prayogi, monggo. Niki bintang tamu adik Lintang Kairo. Ayo, Nduk. Ngati-ngati, Nduk. Monggo alon-alon wae miki dicandak menika diaturke. Ngati-ngati, Nduk, nek ngature tembang iki nyuwun berkah nggih, Mak Limbo. Oh nggih. Karo sing ngripta tembang iki, sapa sing ngripta? Sesideman. Sinten nggih Mas? Mbak Nggak Sukron. adalah. Abah Sukron. Ya, Abah Abah Sukron. Sukron Suwanda. Nggih, leres. Mohon izin Abah menika tembangipun Mohon dipunaturaken. izin Abah Sukron. Iki mreksani. Apa ning dalem? Oh, tak WA mang. Wah, wis WA-an berarti jenengan mau. Iki neng dalem iki. Wah, nggih. Berarti memantau dari Ya, Blitar. diberkahi karo panjenengane. Amin amin. Sesideman. Sesideman, ya. Sabar yo, Nger. Nggih. Gawe klasik dhisik sing mirasa ngaten nggih, Pak nggih. Oh nggih. Men kecekel gamelane ben ketok nyambut gawe lho gamelan. Oh nggih, leres. Jelas piye to? Ya. Duh. Wah, tabuh nganti pedhot. Nggih, pecah-pecah, Duk. Ya. Gara-gara gulu pedot ke mau Lah to ya. iya. Weh, kan. Saka semangate. Monggo, Yuk, Sesideman. caturke. Ingkang nyuwun gending Sesideman monggo kula aturi midhangetaken.
hamba Allah, mboten neten tulisane. Wah, Nggih. nggih. Nggih, Mas. Urip ana kota gedhe tapi aku makne basa isine kami apa-apa bae senantiasa sindan mesti Kasuwun karo para warga. Mereka ngersake tembange ayang-ayang, to lagon ayang-ayang. Kene Nduk, lintang Kairo, monggo. Nggih, sugeng dalu Om Joni. Sugeng dalu. Gimana kabarnya panjenengan Om? Ya wis ketok sing sampan priksani ya tetep sehat. Alhamdulillah. Saya gedhe, saya diwasa, Nggih. saya tambah ngilmune, saya laris. Amin, amin pangestunipun panjenengan rumiyin pas awal kepanggih jenengan nika jan tasih alit lho, malah diweden-deni. Nggih. Menika bloko Pak Bu ngetang sithik kula nggih momong nalika semanten sik cilik. Nggih. Niki arep nyanyi apa kae tembangmu? Sawangan. Nangis wong wajahe medeni ngono lho. Pancen kaya buta to. Ya. Ya ora apa-apa. Ning saiki wis besus, hebat nggih. Jadi semoga desanya semakin maju. Amin, semakin amin, makmur, amin. Pun amin, dumakmuri Bu. pahlah jinawi. Amin. Sing duwe utang gendang lunas utange. Amin. Sing dereng gadah jodoh gendang ketemu jodone nggih ta Bener. Om. Wah, apik, Nduk. Semoga sehat selalu panjang Amin. umur sedaya. Ngaten. Ora liwat coba matur nuwun karo panjenengane Ibu Kasun. Nggih. Sumber ambekipun Mugi para ngaturaken warga. sugeng dalu Ibu Kason lan Bapak sedaya perangkat desa sedanten rawuh nggih. Rawuh kabeh, Nduk, tenan kok. Bapak Malah Pak Kepala Kades rawuh. Desa, Pak sugeng Kades dalu Kerajaan. Bapak Kades. Bapak sinten malih? Ah, kuwi aku ora cocok. Mergo ora tau ditangkap, Nduk. Aku Wah, iki- berarti ngenten ditangkap sih ya. Iya, pangapunten Pak Gojek. Ayo sawetara karo tak matur, panjenengan iki asmane sapa njur sliramu ngaturke lelagon jumbuh karo panyuwune. Nggih. Niki wau kula sampun disawer loh Mas. Tenan? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah dari Mas Krisna yang punya rumah. Oh, yang punya Nggih. rumah. Nggih. Lagunya ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Nggih, ngaten. Ora apa-apa. Saya gede malah saya jan. Iki lho yoga-yoga ki sing durung kagungan Pripun? jodoh iki kena kanggo contoh. Merangkak dari sejak kecil penyanyi dangdut ya, Nduk. Ah, nggih. Dulu Penyanyi dangdut. pas sek TK, Nah, Mas. disumbangke bapake neng wayangan, Nggih. ketemu aku malah tak tekoni isi nangis. Nangis Ning loh. saiki saya besus, saya diwasa, bisa dadi termasuk seniwati pinunjul ana ing tlatah kota Kediri dan Amin. Kediri Kabupaten. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Om Jani. Sing penting tetep belajar ya, Nduk. Nggih. Dadi seniwati aja sombong. Mboten. Nah, Nggih, tetep siap. dadi tetep kudu ngerteni sadar diri. Nggih. Sing sombong kae ya ben ning sampean aja. Ya. Nggih, matur Tenan. sembah nuwun Om Jani. Aja kae kalau mbok demu meri kae. Wah, lah dalah piye iki ngene iki? Kae wayangan ayu rong dina wis sombong tekoke kancane nganti mer. Ora roh aku rasa teko. Wayangan rong bengi tok kuwi lho. Wah, jan kemleting ya. Oh, kemete aja ditiru Nduk ngono kok. Monggo ngaturke tembang-tembang cahayu. Nggih, monggo Mangkake. ayang-ayang. Nuwun sewu lho Bapak nggih. Monggo sawetawis kagem para kadang Mustika Laras Asmara. Nggih. Tembange diaturke, dipun aturaken. Ayo, ayo, jaran, ayo, jaran. Ayo dong. Ayo dong.
gajahe barang metu engko. Jaranan barang iki engko. Kok apa? Heeh. Kono munyuk-munyuke ya udah metu engko. Tenan ora, Truk? Tenan kok. Ade iki isih nderekke apa jenenge Pendhita Nom lho, Gong. Heeh apa? Iya no iki mau bareng karo bapak jare ana Pendhita Nom. Berarti nganu iki bendera anyar iki. Ya wis kaya ngono, ya iso disebut kaya ngono kuwi lah. Sapa Truk jenenge, Truk? Begawan Madukisma. Madukisma lak pabre. Dagel ta kowe? Madu Gondo, awetan kono kan. Sapa jenenge? Alah, Madu Bronto, Begawan Madu Bronto. Wah apa? Anyar kuwi. Anyar. Ya saiki gak isih bawa aku selak kepo aku urung nilai aku mau. Ayo sayo Gong tak. Arep nganggo apa iki lho sebo? Ah manut kowe aku. Arep nganggo jeneng. Nganggo kae. Oh iya. Jeneng ya ning nalaka nganti langit. Alon toto lenggahira risang marata tameng tasih misudan dono raras ilahing bunga sing tanpa upama dening nggonku mangasrama ana pretapan ringing putegi malah wis nampa siswa mara kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Sumitra
Inggih sangat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene paduka kersa nampi pasuwitan lan anggen kula badhe napak padha guru perwita dhateng paduka Hyang Adi Premban. Inggih. Kula nggih matur nuwun. Dene semasa anak-anak kula wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Iya Kyai Semar. Malah aku ingkang matur nuwun krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha, jimat bisa ngucap. Pun. Kula nggih mung derajate ngaceplik kok Bremban. Ndara Sumitra. Mboten nyono nggih malah wonten mriki sami wilujeng to Gus. Pangestune Kyai Semar slamet suwan kono pertapan. Kyai Sumitra, sumangga pengawak Bajra Bayana wigati apa? Dene kraya-raya prapta ing pertapan Ngringin Putih, bebasan teken janggut syukur Jogja. Sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caketing bebaya. Yai Sumitra, Dosa Adi Premban, kekilapan menapa dateng greget us ing manah kula? Sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak padha Sang Maha iku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen to kersa nglubering ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih. Kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu. Menika Premban keparenga paduka paring sabda tama ung ilahing astunama sidam Kyai Sumitra. Yen bab murcane kadang muredaya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan. Krana iku isih kasasaban ron salomba. Lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu. Merga lamun sira mamre aji jaya kawijayan kuleting kulit atos sing balung. Para pandhitaning praja tak kira ya wis ora kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe. Beda karo aku Begawan Madu Branta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung mantun gagah. Lan bebedak satuwana Kyai Sumitra Premban bebasan kedung jero kenging jinajagan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujana Premban. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiap manangkung sumungkam guling sang kakung rarapo baboe maneman beraten dek branto kulup dadah runti Kyai Sumitra nyoto pratitis nanging kaya durung titi wancinipun kakang medharake ngelmu marang sira Yai. Prayogane Kyai Sumitra saiki sawetara mapan dhisik ana pungkuran. Kyai Semar lan anak-anak muga mangkono. Sawetara padha mapan ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lakon ingkang wigati. Nggih, matur sembah nuwun Premban. Lan sendika ngestakaken dawuh Premban. Nggih. Ngestakaken dawuh Premban. Ayo tole. Iki Premban Begawan Madu Branta bakal ana wigati. Ayo. Sawetara awake dhewe padha mapan ana mburi dhisik.
piyambak sang Maramarta dumadrita kang wis limpat parama widyang sanyata lagi wae aku nedya manjing sanggar pelanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparab Begawan Madubranta dasare jeneng kita nglakoni semedi tarak brata katitik katun sumunar tejamu nyada lanang sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat kepengin manuk mono jagatmu iki lan kepengin sasana ing singasana adi jiwa ragamu Sang Resi wangakno wiwara tamanmu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane pandhita ringin putih ya Begawan Madubranta nguyak wahyu nganti keplantrang tekan kene sajae iki mapan ning pertapan ana pendhita muda tur bagus sapa sing dadi peparabmu pendhita inggih Raden ingkang kula kangge mangasuma menika pertapan ngringin putih dene peparab kula Begawan Madubranta lajeng panjenengan menika sinten Raden yen kowe pancen pendhita kesthik kudune wis ngerti marang aku mergane aku iki bocah sing kondang putra nata ing Dwarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka panjenengan menika Raden Samba Wisnubrata putra Dwarawati ya Begawan Madubranta nganti keplantrang tekan kene aku nguyak beburonku ya kuwi wujuding wahyuning ratu mongko tak sawang tejamu manter genah yen wahyu saiki mapono ning Anggam ayo saiki wahyu tak jaluk duh Raden lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi krana kula mboten rumaos kecondhoan wahyu kakehan wuwus ora gelem nglungke wahyu apa kudu tak rada parepeksa kowe Madubranta duh Raden kula mboten badhe ngajab pasulayan nanging kowe iki pendhita isih nom ayo nyata perwira golek papan sing jembar tak todhi sing dadi kadigdayanmu Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu sing mapan ana ing pertapan kono tak paranane
liyane. Kowe sapa? Begawan Madu Branta sing dadi peparab. Wah, lah kurang ajar. Kowe jupuk wahyu kowe. Kayo gelem tak jaluk apa ora? Ora gelem ngulungke tanggo gatheng sirahmu kowe. Waduh. Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka anak Mas Gesah menika jebul tapa nggayu wahyu syukur nger lajeng menawa pikantuk damel iki nger kados pundi anggenipun mangun tapa inggih Paman Setyaki saha Siwa Udawa kula sampun mangun tapa astunipun kula sampun kecondhoan wahyuning ratu nanging wahyu oncat lajeng mapan ning angganipun pendhita muda nami Begawan Madu Branta nanging jebul pendhita menika sekti sanget kula mboten saged ngerbat wahyu Paman Setyaki. Kula nyuwun pangayoman Paman. Aduh nggih. Prayogi monggo kundur kemawon. Lelampar menika dipun aturaken wonten ngersanipun Ingkang Rama inggih Koko Prabu Kresna. Nadyan bebasan sampun kekalangan Maloyo jajah desa Milangkori jalak paningal parandini dereng saged kepanggih yuga kula pun Abimanyu Arjuna sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tetesing luhmu mongko saektine Dimas Arjuna uga luput lepat kula ayo to Abimanyu nalika semana mbok dukani senadyan nalika iku nggonmu ndukani mung kanggo srana mecut rasane Abimanyu supaya gemregah ning rembugmu sugal to iya apa ora wah jlamprong nyeneni anak bocah kuwi kena nanging aja nganti kesenggol rasane kaya Abimanyu kuwi mbok menawa mutung mergo lehmu ngandhani karo nyengeni bareng lunga terus ketun inggih kula rumaos getun Koko Prabu mbok inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun pirsani wonten pundi donganipun anak kula Angka Wijaya aku ya wis kaca paesan nanging sing ana mung peteng ayo iki sing jenenge kaca pengilon iki ya terkadang sok buwet merga iki ya wis suwe banget ora tak lap mbok ampun gegojekan to Koko Prabu
Wong kula menika nembe susah saestu. Lho, tegese iki kaca paesan ku ya sok kemendungan. Karone yen kaca paesan bisa nuduhake mengko ndak ora padha mbudidaya. Nah Nyai percaya wae, Abimanyu kae bocah sing kulina prihatin. Dadi umpama lunga mestine lungane ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan. Wis to, titerono wae. Sun Samba, gajeke sira mau tak pecut rembug banjur sira trima lunga sajake krasa. Banjur ngedegake apa? Iki teka-teka kok banjur nangis ngopo? Inggih Rama, kula mangun tapa gayuh wayuning ratu sampun saged kasembadan kecondhoan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu oncat. Wahyu cacaking Kang Putra Samba malah samenika wahyu mapan wonten ing angganipun pendhita ingkang nami Begawan Madubranta. Rama nuwun pangayoman. Rama nuwun pangayoman. Nggih, Prabu. Pendhita nom menika sekti sanget. Saestu sekti sanget. Weh, lah dalah Arjuna Werkudara ayo melu pun Kakang tak buktekke kaya ngapa pendhita nom kuwi mau.